Ciri khasku pokoke. Pun permisi dereng. Oh wis kok ya nderek. Assalamualaikum wis muni aku. Ya. Dadi jinise ngantuk. Sesideman, Jinise ngantukan. Ora ngantuk. Tekan biar aku tetepan yo ming bola-balik iki lihat-lihat. Heeh. Ya wis ora aneh kok Gong wong aja kok kowe. Kanca-kanca iki deloken to. Mripate melek ning nyawane wis munduk-munduk. Nyawar turu kuwi lho. Heeh. Wis omonge wis ora gelem ngangkat lambe wis ora kuat. Nek dijak omong kancane piye kan garapane apa wis mlakune wis wis mlakune serpok-serpok enem wis. Sesuk libur terus. Iya, wah. Nggih. Kok meng sedina to, Pak? Hah? Kok meng sedina? Ayo selone ming sedina kok ya. Sedina kuwi dimanfaatke sing saapi-apike. HP di silent pateni. Aja ana sing wong ngebel. Ngaso, so. Heeh. Engko nek nglilir ngundang tukang pijet. Heeh. Adus terus sore turu meneh ditutuk-tutuke. Pun. Wes. Nek ra digriseni bojomu. Sing bahaya niku. Mumpung nang omah, Bu. Kaya mesti ngapa? Kepro watu sisan kowe. Ora kena diganggu. Nah iya, aku ya ngono. Aku nek muni prai pindah omah. Wul. Ora nang sewon aku, ngulon nang Sedayu. Turu nang kono gloso, glundung-glundung. Heeh. Lagi makler kirikku njego. Wuh ayo. Keganggu. Ha iya ora apa-apa ngingu-ingu wis diniati ngingu-ingu. Barang saiki arep tak culke, arep tak keke wong, bojoku dipenging. Ayo wis aneh wis. Heeh. Ha tok nggo apa to, Gong? Nggo jaga malam. Oh, wah iki malinge semene kok iki. Malinge semene. Sing endi? Lambenan putih iki lho. Nek ngerti aku ora nang dalem terus do griming. Aku wis kuwatir kok penabuhku Dayasa gamelan ki njukuki nggonku apa ya aku. Ya ora kok ya do nyelengi tuku dhewe-dhewe kok. Iki arep tak cek sing demung slendro kok nek ora ilang wah genah santosa iki. Wiwitane Anderek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya bendera terus yung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis nyatut jenengan to? Cok nyatuti. Nyatuti ngene sapa? Nek sing klambi putih iki. Aku nyatuti ngene wiyagane, Pak. Nggih. Walah Tin, bondo donya iki nggo ngopo to tak takon aku. Lan jenengan ra butuh. Lho, ya butuh sing jenenge wong urip iki ora
ora bakal ora butuh bondo donya. Heeh. Ditumpuk nganti tumpuk gunung kae ya sesuk ora kanggo percaya aku. Ha iya. Wis iso nglipur para rawuh akeh banget ngene iki rasaku wis seneng tanpa apa-apa. Eneng turahe aku ya matur nuwun, dene ora ya aku njupuki nggone kanca-kanca. Kok sik to, kowe iki iso omong bondo donya apa? Maksude iki meng sak anane nek aku ki wong ora tau piye-piye kok. Oh iya. Nek ana sing ngarani waduh kae bagong duwite mbok sak gunung, Gunung Ketur apa? Gunung Ketur iki kampung ora mblenduk blas. Ha iya, Gusti iki Maha Adil. Heeh. Kadang kala ngene contone, kowe nyekel, kowe nuwun sewu, misale kowe iki meng wong nganggur. Kowe nyekel dit 15.000. Aku wong nyambut gawe nyekel dit 15 juta. Iso kok enteke bareng. Kuwi gedene sing kan kuwi lho, adile sing kuwasa. Nggih. Tenan, butuhku luwih akeh. Butuhmu mung luwih sithik, kowe wis cukup. Aku nek ora akeh ora cukup. Ngono kuwi carane hitung. Heeh ya, rengkong. Oh iya, padhake ora. Kok tekan kono? Brung ngono kuwi iki. Kowe 15.000 dienggo sesasi cukup. Aku rung karuan. 15 juta nggo sesasi cukup. Iya. Ngono kuwi adile sing kuwasa. Mula beliau itu memberi banyak, tapi beliau juga mengurangi akan banyak juga. Oh iya ya. Pokoknya intine bersyukur. Apa? Bersyukur. Ya kowe niba tak syukurke. Lah piye to? Bersyukur nek dikei rezeki lho, pira-pira. Bener apik. Nek ya apik nek ora nyatuti ngono ki apik nek. Sing nyatuti iki sapa? Ya mbok cangkeme sing apik. Nek ora posisine aku kesel lho iki. Jenengan nyatut mboten? Piye? Nyatut ora? Ora ya wis. Ora ya wis ning lambemu ngarani. Iki wis ora ndagel iki nesu tenan aku. Lah ngopo nek nesu tenan? Aku ngunake kaya ngono ki padha karo aku tok kira nyatuti dite kanca-kancae. Wis Gong, sabar Gong, sabar. Sabar apa? Sabar ana watese. Kulon Progoe duwe wates kok. Lah ya kuwi nggon aku. Nggonamu sakarepmu. Nggonamu tenan apa udu? Lah ya Kulon Progo. Nggonamu to? Heeh. Delok. Meng perkara ndelok kan njur ra sida nesu. Aku iki nesu nek didudui. Mbok aja nesu-nesu ngono lho. Aku ki nesu kaya ngopo nek didudui terus ra sida nesu. Gelo ngono kuwi lah. Wah awak kesel iki aja dienggo nesu malah pikirane ora apa. Wah darah tinggi, stroke kok. Ah medun. Hah? Medun. Darahnya kan medun. Ah iya kok ya ngapa kok rasa. Ngomongan karo Bagong ya. Kowe kuwi sing sok nyatuti nggone sinden-sinden. Mau dit sing tak keke ketan akeh mau ora tok domke to, tok emplep dhewe to. Aku ora tak domke ning aku ora nampa Ndek Ayu karo Ne Bupras. Loh, Ndek Ayu pancen tak keke Ayu. Lah kan kudune saya dapat, tapi saya enggak. Iki mau sing tak keke 700 luwe lho. 700. 700 luwe kok. Apa? Ora nganti 700 ya kene nek arep dimbuhi 700. Tak kei aku ki duit nggo apa to, Tin? Lah ndi? Aku ya arep kok nek duit. Sik tak goleki gandeng wis ra ono ya ora sah. Masa ming tombok kok njukuk nggon aku dhewe atene. Mayang kok suwe-suwe tekor. Terus kira? Teruske nanggung e. Ya aja nesu-nesu. Ya ora. Ya ndelok. Ngobrol apa lagi? Delok apa sih? Suaramu lho, getokno. Mau tekan ngendi ya? Wis bar kuwi ya, Mas. Oh wis sinden kok kan cerewet ya ngono kuwi. Angung marang Bendara Sang Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman.
patenono. Kuwi nek upama ngedep karo aku tak pateni tenan ya, Tru. Cinten. Ayo kowe kuwi. Upama aku sing tok suwuni ngono kuwi, kowe ndeplok ning ngarepku, luwe becik patenono, slep wis. Rasaku ki ana monggo abrak apa menungsa. Alah omong ra duwe apa-apa kok arep slepke. Hah? Keris iki? Alah kerese ra landhep ngono. Landhep bae ora ngece kowe. Keris kuwi tak jlemno tak. Ayo meng grisi. Ya ora, keris kok grisi mas tak jleb ngono tak muter-muter ngono. Aduh, ngono kowe. Mungsuh keris kowe. Lah aku ora tumomo nek meng keris ngono kuwi. Apa? Balon. Aku cangkeme. Mbok ora caturan karo Bagong. Luwe becik patenono timbang papisan. Iya entuk nawala iki terus sapa? Mas Bendol mengko arep nyumbang lagu. Oh iya. Mas Bendol iki piyai kene mau ngampirke ning daleme SMS. Mangke sak rombongan mampir Pak teng griya kula. Aku ya liwat lan ndek apa? Mboten gadah napa-napa. Ya wis aku. Iya. Kula ya ditawani kon mampir. Jalukmu apa jarene? Sapa? Bendol. Oh piyai kene lho ora ndandol-ndandol medun dikeroyok modar. Lah biasanya ya jenenge Bendol kan meni sapa? Ya terus kesik. Liwat kincange alismu Siwaraka kaya wis sliring-sliring gamelane gong mbok diganti sesuk ah. Lah sing anyar kok mboten dinggo napa ya, Pak? Hah? Sing anyar. Sing anyar ya nang omah urung iso digawa nganggo truk. Oh. Lah kok mboten iso? Ki mau ana pamundutan saka kru gamelan. Oh. Gandeng gamelan sesuk ki abot-abot kowe kon ngusungi. Mergo didelok lengene iki sing kuat ketoke meng kowe. Lengen kok kaya kempol. Lah iki nggo ngantil ya lara lho. Mbok coba aku emosi. Oh ya aja sok emosi, mengono kok emosi. Lah sesuk kok lengen kempol iki nek ora Bagong ora. Ya ora ana. Ah tenane gedhe tenane. Wingi tak delok nggon foto wingi ternyata Ayu iki kalah lemu. Oh iya. Foto pundi? Foto pas foto karo ning godian kae ning nggon sapa kae. Dipajang ning Instagram. Tak delok wedi tatil wis
Wis ah. Wis. Urip ana kutha gedhe kowe tak tutake oe ae isi apa wae nantian sesideman pasti Srekina ning Maswatan Busana maneka renggang ngendang jaipong gentenan meneh. Orisa wis nglairke Ika meteng 5 sasi 6 sasi. Iya. Sing liyane tak dongak-dongake upama do program anak aja dadi sik. Ah iya. Ngenteni sing do liyane do mlebu lagi do program anak. Iya. Dadi genti-genten ora awur-awuran. Kok awur-awuran pripun to? Ayo men terus do kancane iki wong wedok iki duwe anu lho. Duwe penyakit kepingin lho. Lah nggih. Mbak si anu jenenge Orisa. Agnes bareng lahirke kae. Heeh. Terus si Tiwi nglilo-nglilo, "Wah, pengin aku pengin dianugerahi sing kuwasa." Nggih. Soale omongan ki donga, bareng Tiwi nglahirke Orisa, "Aku ya pengin ndek anak meneh." Wah, kuwalat tenan. Mlentrung tenan. Ya ora kualat to. Bareng kene meteng terus aku ya jane ya pengin ben si sapa Jessica iki duwe adi. Lah, Ika meteng tenan. Iya, engko gek Prastiwi kepengin. Prastiwi sing pojok dhewe kae kok gek kepengin. Iya. Ten napa-napa. Wong kae iki janda kembang. Dadi ora kagungan garwa ya sengara meteng. Ah sapa ngerti nek kanginan terus mlentrung? Ora ana kanginan kok mlentrung ora. Ya, gubuk asmara iki akeh banget sing nyuwun Mbak Ika. Ya. Siap. Sing mburi wis rame. Neno. Ya. Nyingkar nyingku Ketemu pacangane kok ora ragat blas. Apa? Gubuk asmara kuwi
Yen sing wedok ya gelem mengkeke gubuk tanpa kloso, tanpa bantal. Apa ora gatel yen. Niku napa lho? Gak kuwi cakepane kuwi lho, delokan terusno arek apa saya kok. Oh. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsir lingsem yen ke ora tau bener mutan lelampahan kang uri tresno tulus nadyan nengku buk as mara nenone nanone nano monggo ya yen liwat aku kelingan kubur kae biyen ning sebelah kebatu mung ya nenone cedetan sajroning ati jatah luntur saya ati aku gawe dadi rada maju sithik men orang langut banget. Hey, yuk. Yeah.
iki meng anu kok pamundutan. Nek ora ana pamundutan, ora ana sing njaluk tatin, mbok kowe iki tak kon dekem ning kono nganti ngendhok. Entuk apa ngendhok? Ben nganti ngapal. Ngapal piye? Ayo, Ki, nek ora percaya Ki. Lho, saka akrab. Heeh, nyuwun podang kuning ning dipinangkani mau podang kuning Agnes. Ya ora apa-apa. Liwung nyuwun tatin sing nembang kuwi iki dotok naik duit 10.000 do ben njaluk kowe napa piye? Ya ora kok ya. Oh, grup wedangan Gerajakan Banyuwangi ya tatin. Oh iya, edan. Bocah iki iso menarik perhatian iki jane do kegut apane to. Nek do ngerti watake ya do ngedoi no. Lah napa watake ya baik hati. Baik hati apa? Iya. Lah nggih to. Nek karo duit nguli, iya. Kura ora nguli, ming nek ana wong njaluk iki rak kudune sing nembang sapa ya dikekke sing nembang. Maksude? Nek karo jenengan diemplep dhewe ngono. Piye apa ora ngono kuwi, ora ngerti unggah-ungguh to? Lah napa? Lah aku ki sing ngejak dheke diemplep-emplep. Disuwun. Disuwun-suwun apa wis kebacut muni kok saiki di. Ya mau anggap saja enggak bicara. Enggak bicara wong do krungu kok enggak bicara. Nyo, arep nembang apa? Gerajakan apa-apa? Liwung apa gerajakan apa? Gerajakan? Nek liwung mengko iki pamundhutane karo Mbak Prastiwi. Dadi saiki gerajakan sik. Dadine kula mangke ya liwung. Ah kowe kuwi akeh banget sing njaluk kowe. Ning dikekke kula kabeh ora? Oh, tak keke kabeh. Aku nek nggo dit kok ngene iki dit haram. Gayane saiki unik. Jatahe sinden kok tak gawa iki, wo, marai nyrimpet-nyrimpeti uripku. Iya. Lah biasane digawa. Ora, biasane ya tak keke kowe kok. Nek wing sithik ya dikekke oke ya didelikke. Nyo glu kabeh nang kene iki. Iya. Tak jubuke ndak silak dijupuk. Ajubuken apa? Iya, siap. Jubuken wis. Hey. Ning kuyono iki engko nek nganti kowe ora minangkani kabeh lagu, kowe ya mangan duit ora tok lakoni, oh nyemelangi marai penyakit. Penyakit apa? Ambo pokoke ora ngerti aku. Aku wis anu kok. Saka penyakit. Iki sisa iki, nyo, jubuken kabeh. Ah, siap. Iya. Nyo, iki tutup gelas sisan nyo gawane nyo. Endi? Nesu iki ora. Tatin kok tutup gelas. Tutup gentrong. Oh, nutupi jalange kowe. Ngawur ayo tak uncalke sisan kok ndi sing arep dijupuk iki po? Ngene Pak Tumiyono sisan apa piye? Ah, siap sini. Siap apa? Iki Pak Tumiyono nyuwun gerajakan nyuwun bajing loncat. Bajing loncat iki sing disuwun ayu. Ya nek arep dikekke aku ora apa-apa. Ah, kowe kok kebangetan kowe. Wah, bojone langsung. Sing lanang muni wo. Iya. Aja kok men dipek ayu, didum sak kanca. Sindene pira cacahe? 7. 7. Sik tak hitunge ngene Pak Tumiyono iki pira cacahe? Ya. 20. 20 cengelmu kowe. Jiro lupat monem pas 7. Kowe iki rasane guyu marai ngonang-ngonangi. Ya. Jiro lupat monem tu. Ya. 7 di. Oh kowe wis ya? Ki sing 3 wis ora usah kok terus-terusan tenan. Oh, penake ra jamak-jamak. Berarti meng kurang 3. Jiro lu wis. Iki dicelengi dienggo sesuk nek pas sepi. Oke? No. Enggak mau. Ya, enggak mau ya dipaksa. Mana gek didom? Iya, nya. Nya, wah, wis. Sok wis rasa melu Tin. Lah apa lho jenengan jare jare nek nyekel duit kuwi haram. Ya kene tak cekele. Sing kuwi kok nek sing iki halal. Lah kok iso padha-padha le saweran kok. Ayo ora apa-apa, nya. Nak diidum. Nya sapa? Mbak Ayu diparingi sing luwih akeh mergo engko nyanyi. Dadi iki wong 7 duite sak yuta turah 300 sing 300 kek Ayu. Heeh, liyane 100. Kae wis ngemplep akeh banget kae rasah dikeki ra apa kae. Iya. Ya kula ya nyanyi kok. Nyanyi ra ora ngene Pak Tumiyono, kowe nyanyi dhewe kok. Ya liyane ya oleh aku ya oleh. Ora wis kek nembang apa? Rasah. Lah napa? Gerajakan. Oh nggih. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Nggih bawa mboten.
Kowe iki arep nembang apa arep ngopo? Lah napa ta? Ah kok tawa kok nggih wae mboten. Nek ora ikhlas rasa nembang Kok nek mbok menawa ora krungu lho. Ah sing budhek iki kowe kok. Ya ora. Ah Piyai Semanu kene wis do ngerti kabeh. Sing budhek kula napa Tatin? Modar kowe. Padha ora kanca. Nyatane kok ya. Ayo sik tembangke gerajakan. Anggo dibawani. Nggih. Sing apik. Wetmen. Wah ngene kowe. Ngandel ora. Napa? Kok ngono kok muni ora budhek wong aku iki ngomong nganggo sound system lho kok ora krungu lho. Sound sistemnya yang ora cetha berarti. Sound system saka Jerman iki. Padake le tuku. Jejer Kauman. Jejer maneh. Wis gek nembang. Ndak ra kesuwen kena malah kena rampung-rampung ya. Apa, Pak? Ndak selak kesuwen, ndak selak rampung-rampung kok. Lah nggih ngono ki nek omong mboke alon-alon ora disaruk-saruk. Arep alon-alon aku ora seneng kok. Aku ora cepet pegah aku. Yo, gek wis. Malah. Sapa sih sing ngomong? Kowe sik, kowe sik. Ndak ora iki. Ki mikir dalange salehke wae ki. Apa? Ndak omong wae. Ya wis tak ora omong. Ngopo Wisnu meneng kok? Ayo kancane karang kancane cah edan-edan kuwi ora. Padha dalange ya edan. Kowe kok ngunekke kok ngono kuwi rak ya ora sopan to jenenge. Lah, Kok edan piye? Lah, Aku tak rewangi edan ngene iki nek goleke dhuwit kowe barang kuwi. lah nggih, kula ya ora ngarani nek ora goleke dhuwit mek ngomong nek edan lho. Lho edanku nggo napa tak takon. Lah omong dhewe, dimangsuli dhewe, kadang nangis dhewe, guyu dhewe. Nah ya wis dadi kewajibanku kok iki nglakokke wayang apa wayange ning kene. Dimas kadangipun Haryo Setyaki. Piye kabarmu? Aso bandemi wong delok. Lah yang ngono ki mah apik omong-omongan karo wondo ki. Apik apa wong wis kewajibane dalang ngono kok diomongke dhewe sak karepku kok ya. Mamiat undang sapa? Undang kowe kuwi. Kok so? Suarane. Jenengku Tatino. Gilengku ana sing arep nyawer karo kowe. Cinten? Ana iki engko adine Mas Bendol. Oh. Piro le nyawer? Lho, rak maku rak kowe iki mbok sing sopan to, Tin. Lah Sing ya jeneng wong nyanyi iki aja ngarani saweran, disawer 10 ya ditampani, sawer 5.000 ya ditampani. Kowe iki ikhlas pemberian karena apresiasinya penyawer kepada kamu. Kamu kayak gitu. Lah gimana toh? Aku harus gimana? Ya, Kalau ada yang nyawer 1000 aku harus mau. Boleh. Gimana kata-katamu tadi? Kamu harus gimana? Kamu diam saja. Biar apa? Biar disawer. Biar dikasih uang. Allah gayane basa Indonesia. Iya. Wong neng Jakarta rong dina lali basa Jawa. Gendeng Ndang Jaipong bandemi watu mawon kuwi. Get-geti wong.
Aku yo aku ki nek kaget nguyuh. Waduh. Berarti nguyuh? Sithik. Sithik. Ratap ono macet. Tak stop kok ya. Anggo pempes ra? Ora usah tok rembug, napa pempes ora. Iya. Kok nek basah lho. Ya ben basah kok ya. Tekan ngendi mau ya? Nyarambai Noswan Tara Pianyu wangi kenang wetan segara. Ya. Ya ora apa-apa nabuhi wong rada edan. Sinten? Sinten sing Iki apa? Cangik iki apa? Oh lah cangik iki jan rada edan. Nyara. Tekan ngendi ya? Mudar kowe. Kok le pede men. Nyerang. Kan ngendi ya? Ah iya. Lah aku kaget mau dadi hilang ingatane. Pelambiangan pelambiangan aja tak tanah India gumelyaring taman sari Nuswan Tara. Ya. Juketi monggo Gerajakan Banyuwangi ya monggo dados ya.
bisik semayang mantri janji sir-siran sir-sirana jaluk apa-apa nembang ya ming kari nembang. Iya. Sing kokean mangan paslin ki rak tak tintok. Mangan apa? Paslin cangkeme dadi lunyune ra jamak-jamak. Ya ora apa-apa wis. Mangga. Nggih. Diaturke, Mbak. Heeh. Meneng bocahe wong ya wis tok. Wenehi mau apa ayo. Lumayan no. Iya. Gunung Kalunggung. Kowe kok ndegek-ndegek ya kowe meteng wae piye? Nah, Kowe meteng wae? mboten. Aku lek ngadeng ngene-ngene. Lah biasane nggih ngeten iki to. Oh, ya paling mripatku sing iso rada kesel. Iya. Mangga. Cara anu kok Madura, Sunda. Iya, Sunda, Mak. Gunung Kalunggung. Wah, iki arang sing do ngerti. Tak artekke nek ora ngerti. Oh iya. Lah ngerti napa? Lho, aku neng lairku ki neng Sunda kok. Sunda pundine? Ciberem. Tenan. Ciberem. Oh, desane peteng banget kamu lah jenenge Ciberem.
Galunggung iki padha karo basa Jawa. Basa Jawane gunung ki ya gunung, basa Sundane gunung ki ya gunung. Gunung Galunggung ya gunung Galunggung. Ketunjang Sumedang. Ya. Kuwi tegese arep nang Gunung Galunggung lagi tekan Sumedang wis ketunjang. Oh iya. Terus telaga iki telaga kaya telaga Njonge iki. Oh. Sangkawayana iki di sekitarnya. Oh, dadi telaga sak kiwa tengene. Oh. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Sak kiwa tengene telaga kuwi ana gua. Oh, terus do ngeleren ning jero gua terus do terang kicik. Oh iya. Pripun, Pak? Pripun? Piye? Pripun len nages kewa pripun? Terang kicik di tengah gua. Sak kiwa tengene telaga iki ana gua. Kuwi rak critane wong arep ning Gunung Galunggung do camping ning keblasuk ning nggon telaga kuwi terus do ngeyup ning jero gua. Oh, terus do ngopo? Do terang kicik. Oh. Niku napa tegese? Ambuh, aku Jawane rung tak buka kamuse. Ya terus, tak artekke aja kuwatir nek ming basa Sunda iki. Dunungna Dunungnak ki dununge ki nggone. Oh. Ale terang kicik ning tengah gua, ora ngerti dununge, dadi do grayah-grayah kae. Ulah pundung tulis sungkurulan sungkan. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Kuwi nganu, dadi peteng to grayah-grayah. Pundung ki kempol. Oh. Dadi ndumuk entuk kempol. Tu disungkur, disukurke karo sing ndek kempol. Syukur, kleru. Du. Terus Tekan kempol bareng. ngeyel kok kowe iki ora dong, kowe iki nyanyi ra dong, aku sing dong kowe tenang wae kok. Terus tadi iki nendi, ngendi ki padha karo tekdi. Dadi graya-graya karo ngendi. Tekdi. Teyan iki padha karo iki. Oh. Dadi ngendi bareng ketemu iki. Kiyi. Teyan iki padha karo kiyi. Tarim. Nah, bareng ketemu terus nyeluk kancane sing nang jaba guwa. Rim ta rim. Terima ragane iki ya raga. Oh, raga wayanya, raga sak kabeh. Oh. Rim rene rim. Bareng tarim mlebu, nyo. Niku sing dikeke napa? Ragane. Ragane sinten? Ayo sembuh kok kowe iki. Wong ning kata-katamu ya ora tak omongke ragane sapa kok. Lho jare jenengan ngerti. Artine ngono kuwi perkara ragane sapa ki ra ngerti. Iya. Terus ngancik ngandel ora bareng ragane dikeke tarim langsung ngancik. ngancik napa? Ngancik nganu ondo arep munggah guwa kuwi iki nganggo ondo kok. Mboten gua kok enten ondo. Agak nggawa saka omah kok. Saiki nek ondo aluminium kae ra ana. Dilempit kae lho ceklek tarim iki mancik ondo. Oh. Dikira ngancik apa? Ngancik di negara
Nek di negara ki artine padha, di negara di wewengkon wilayah. Sulis. Sunda kok sulis. Sunda. Nah, begitulah kira-kira cerita orang yang akan naik ke Gunung Galunggung tapi tersesat di dalam hutan. Oh, terus tarim mau sedane piye? Mbah ya iki mandeg tekan semono kok. Yo, diaturke. Ning nang nane na kurang ntar ya yo kaya ngopo Bajing loncat bawah sana dedo anyonye. Kira iso basa Sunda kok. Sing ngomong sapa? Kumaha damang sampurasun rampes. Iya. Kumaha damang di dia tok siun ngantuk ning stasiun. Heeh. Jadi mak ya.
matur suwun. Suson Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek